ngoto sih, tak ukur cangkemmu, ora tak ukur bae ora sedeng rasa nguntal we. Aduh, glogok jaruan. Loh, ibane nang wong ta ki, Mang? Jadi matamu pernah nyawang toh. Lha sampean ki ya ngono lho Pak Nong, gawe klambi kaya putih. Ngene iki main tak kira wedhus. Wedhus patak musigar. Boleh perapakan ki tak goblok ndasmu engko. Iya, Pak Nong. Wiki jane gendeng apa piye to krim? Aku ngopeni wedhus kuwi ben lemu. Engko nak wis lemu tak dol ben entuk bati. Lah kok malah arep mbok pateni? Ya sapa to Pak Nar mateni wedhusmu iki? Kowe kok panggah kenclong to. Iki godhong telo kasepe. Pokok wedhus nak mangan godhong ngene iki mesti mendem genah ora iki jane. Lah ndekne wedhusku tak pakani godhong ngene iki malah turu ngleseri Pak No. Turu ngleseri sampai saiki wis tangi porong. Mbah. Pak No. Loh, lah kan mbokmu kok atrater ini apa nggonmu selamatan to, Krim? Ora iki, Pak No. Niki lho Pak No sarapan. Dengaren yuk. Wah, sate pisan, Krim. Nggih, Pak No. Niki aku wedhuse dak Krim mendem. Timbangnya mati kula bleh pisan. Lho mbok, lah wis sing mati wedhus sing ndi to? Wedhus ndi piye to le, mau wedhus ya sitok kuwi tok. Nggih sampun Pak No. Nyuwun pamit. Wah, ayo, suwun lho. Nggih Pak No. Ayo kan sikat langsung ke suwen. Guys, Pak No, panen dhewe. Hei, lakuk kopi bareng toh. Saya dia lho Pak No. Susah mikir kopi bareng. Pak, bode sarmi bang bunga-bunganya apa toh? Ya ngeteriki toh, Nduk. Jaluk, Pak. Mesti ya. Eh, sate nak wedhus mendem pancen gurih ndak umum, Nduk. Tenang nek Pak, rasane enak. Kak No. Ora bar dikurangi pisan. Ya. Lah kene nyapa kok panggah dua ae. Ayo ngewangi aku kena lho.